terus ngaku sopo jeneng nang ndi omah apa ngaku ya satria panengae Pandu Permati Kasih Permati alitan pun yang sopo Perancik ngendhang kamu yang tambah malah aku muni sapa iku cokro kejeting prabu pokok yo, olo, awur-awur parang tamu kus sotaku buku kedemping metro kedemping nol balik, kutu pali orang rumacun kutu watai satrio yang kutu pali tak kutok pateng gelunung pateng jengelep tak sampar, tak sandung rambut tegu petsuku tak tidur yang kurang-kurang cacik gunung mahamir Kola tahap pembarat Lendong panggidamu Kala ini lampak kalucu padamu Wah! Thank you.
anakku Pandu. Soyo-soyo sak surut teramamu sinuwun Pandu. Puro-puro wotan tuk kalau jangan anggone ngendak sikoro marang jeneng sirom. Ibu bingung, putun tubinggak opo. Putun ayo mono ingin dihantin. Bukan jadi ibu, belum pemanitin pun toti. Sewa lepat yak ngiru samudro pangat sami kanji. Sampun ngantos kabaran yang patut orang dan sumpowin kabong. Patut kotan sahan rumbulan dan berpukul. Menawiku, kata makro bidro dan sah telan sah artikan lahir tulusin hati. Eh, niku leres, Den. Leres. Langkung-langkung sampean sedaya niku traing sapwarga, traing wong tapa. Para Pandhawa prasat warga kudu tansah eling marang pepacuh trak sapwarga. Eh, pepacuhe niku bondo donya nggo sampiran, tapa brata dinggo pedinan. Sampean kudu tansah tapa brata. Nggih, to? Mang mah ning suci mangke yen bisa manggung kawenengan tentu wonten pentuling raos ingkang asung pitutuh ampe saged kasembadan kayuan sampeyan pun sakniki mangrungokke ing brang wetan mriku wonten jago kluwuk tegas kayana paduhan kakang niku nami dusun mana ilang. Bok menawi dusun menika mangke dados pitutuh Amerika sembadan sedaya sampeyan sedulur. Nggih ya Kakang yen mangkono aja. Anak putrake kayae. Ndak kan itu muju manah. Allahumma ya Allah.